Mas. Oh, geser. Geser, geser. Geser ning sapa Geser iki? sebelah mana ini? Geser ning sapa? Nek aku anggar ora yakin. Ayo iya. Tenan iki? Tenan? Thank you. Iki wong loro lho. Iki wong loro lho, ontek. Apa? Makasih Mas Brata. Emang enek bos Nana? Oh jero. Sendi. Oh jero. Ya sebelah ini. Oh, ini bos karunia. Bot. Oh iya, bos Kurnia. Ini ya? Ini. Mas, lagunya apa, Mas? Oh ini bos. Iki bos balong. Hah? Oh neng ngono. Neng apa sliramu teko ninggal aku malah tanpa dosa atiku kereta-reta ada Gustiku Monggo mandi harna. nyuwun ngapura Ayo. Sika ada bos Wayu, ada bos Chandra. Sekem. Ayo bos. Rino wangi. Aku ora bisa lali mong sliramu janing ati. Lorono. Ramu tega. Ayo Mas Nana. Jatah kurung. Hatiku Atur suwun. Loro. Atur suwun. Sliraku. Ayo. Sing tak tresno karani wong liya. Atiku kepacu tresno nanging atiku bagawe anggar nyawer. anggar duitnya oke. Ayo mantena nyar tak kenteng dit. Ayo Ora apa. loro. Kowe kapan sedekah arep kapan? Kowe sesuk nek kowe ora nyawer aku tak dongake. Oh sesuk. Iki mendring HP ya. Iya. Ah. Sesuk sumbangnya dipotong. Ayo ndang kene. Ning apa sliramu